Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kateterman Karahayon sarta nugraha lasing Gusti. Mugi tansah tumendak tumanduk kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya punapa dene kawula. Nuwun kawula nuwun konjuk dumateng ngarsanipun para sepuh bini sepuh ingkang tansah anggo ngestuti dumateng bebayane kautaman. Marang para pangembating praja mewah para rawuh kakung Sumawana putri ingkang tansah saketing manah. Dinarbuka jroning raos sesarengan memuji dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung kepareng kula ngaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan kalan kula sakadang paguyuban seni menak konser ingkang wijil saking Padukuhan Pucung Desa Pogelang Kecamatan Pakis Kabupaten Magelang ingkang wonten kalodhangan punika sampun sumadyo paring sugata panglipur awit mundi dawuhipun saking para kadang panitia wonten ing Padukuhan Gundangan Wetan Ngablak Kabupaten Magelang. Pramila monggo sarengan suka parisuka langan budaya seni tari menak konser ingkang wijil saking dusun Pucung sugeng hamriksani ngantos dumugi ing bubuting adicara ing samangke. Nuwun kawula nuwun.
suarane kanca-kanca yo ayo ayo yo ayo ayo yo Yuk pasukan yuk, semuanya nyanyi yuk. Kula niki anak lare
ulangi lagi yuk nyanyi bareng. Kula niki anak lare desa dereng saged rolan mugi para pangembating raja Di sekolah
kebaran ra moto kacarai jaran gawe wirang cengkir kading tampane wong loro watu gobras gabras karo kanca kudu bares masimbang golek urep kanca salah kadang kubrang mesa mesa sarang merekso walitan kopoto ora gampang urip ning alam donya oe tata oe dur oe aa oe dur oe awas tel tol tel ya tel tol tel ya tel tol tel ya yo yo Neng Kediri numpak sepur. Masuk. Kowe sing larani jelas aku sing ngajur. Ya Allah.
Neng pasar ngablak tuku selendang. Masuk. Senajan kowe galak aku tetep sayang. Ya. WK WK WK. Ha ha ha. Yo iki ana request ke Mas Timbul iki. Ke Mas Timbul iki. Ono kethek gondol cilot. Masuk. Duit entek gara-gara ngeslot.
dadi ku gak. Coba balik. Kono balira luwe. Sis. Tak karepmu.